Apa matane? Matane siapa mas? Antapo. Riwe senoknya blok-blok wong baik ini. Gak apa-apa sih. Kanggo gubernur Gebang. Jarwo, Jarwo, Mbak Neneng. Betul. Lah, bocah kuwi Mbak Neneng kuwi. Gubernur Kebang, selamat datang. Kuwi diterima, Bu. Diterima melas ning abot. Iya. Bos bubu, bos bubu, bubu, be, singgung pasang orang ya mas. Lan spesialis senok, kanggo papa hajat bos Jati Makmur bapak nih momon. Mesonnya ke drink senok ya. Kanggo mame bunga Mas Abdul. Pai momon pindah ke bos Jati Makmur tuan rumah. Mimi Depi.